wilahen sekaring bawana langgeng Putu Prabu ulun kang prapta ngabiyanta marang jeneng kita ulun bakal jantani apa wigatining dene jeneng kita tinimbalan ana kasuwargan jati kaki Arjuna timbalan ingkang adhawu Kanjeng Pungkulun iya ya maramane kita ulun timbali ulun jantani kulun najan Pandhawa putra sepuh kaki Prabu Yudhistira jeneng kita putra kang angka 3 sumurupa kaki sok saka getihmu bakal tukul ratu ning tanah Jawa mula kang saka kuwi Arjuna aja kaget marang panggodaning uripmu aja kaget marang rekasaning uripmu kalawan kita sak Pandhawa merga bakal katitis ana getihmu Ratu Nalendra tanah Jawa ing kono ora putramu ananging kalebu putumu kaki Arjuna yen to kaya mangkono kita kudu kuat ngadepi apa pacobaning Madyapada iki gedhe sandung sarupmu gedhe pacobanmu urip Arjuna timbalan ingkang adhawu hati-hati yen to kaya mangkono hayo kita mbalya Madyapada ngeninga cipta manembah marang Gustine bojleng-bojleng iblis laknat padha jig-jigan wong kala Ludra Manik Raja Dewaku tumenggung nok-non dawuh sinuwun Dening jagat Madyapada kaya apa ning tlatah Kalangan nika campur sari sinuwun campur sari apa sedayu terusipun kok kowe ngerti titenane enten sindan sing cangkeme kandel nika sapa Dewi Kengtasura oh yen kae mesti sedayu nggih Gusti kula apal keng dhuwur cangkeme kandel banget prajurit tawuh sinuwun ayo derekno jeneng ingsun gawe gayuwanan ana ning tlatah Kalangan aja nganti enek rubeda Sukertapa ae rawe-rawe rantas malang-malang tak tuntasi nok-non dawuh sinuwun sotinge apa kok rapati apik ngene Darna king mondokan wo asu wae to ngapik nika sone apik menika jagat dirgantara krungu nika nafis wo iya alhamdulillah sasi apit enek wong digawe rasida mati mecicil ra ndek dhuwit nggih alhamdulillah sinuwun wis ayo derekno jeneng ingsun nok-non dawuh sinuwun khas oh Darna apik rong bungkus ora sida elek